Minta top-topan langsung bergabung bareng bersama PJ Audio Rental New Remata Rere Revania. Sekali lagi kita ucapkan selamat menempuh hidup baru buat Bapak Kepala Desa ini, Bapak Muhammad Teguh Rahayu. Wis tak coba ngebet loro, wis tak coba joko tresno, loro sing tok jalari ora tak rasake. Nadyan aku ngerti kowe karo liyane. Terima kasih. Coba kowe ono ning posisiku, kowe iso kuat hatimu. Rasa itu marani ning sabetinoku, kowe ra ngrasa kok malah suruh. Bersama kuat besar Bapak Kepala Desa. Kumpul angkatan.
Bocah kok betul nang lebih.